namun durung nggiyaraken napa ingkang dados niat lan ajatipun Pak Sipur sak kulawarga ingatipun ngawontenaken rakitan ambungan sampun cangkep ngobrolipun. Ingkang wis pindah anggenipun nuwun kalih Gusti Allah ingkang Maha dinten kelawan dalu gandeng ngawontenaken jenang sengkala kaperlu. Nandhaisen kalani Ibu Bumi, Bapak Kuasa, Bapak Adam, Ibu Kawan, nandhaisen kalani malih kabatakan sekatakan berkali nandhaisen nandhaisen kalani malih. Tinurunaken dinten jujur dinten kelawan dalu nanti tutupan jaksa lebih kang dasa sasirulah kang wolu kawan ingkang baru dinten sawan menawi saperlu. Ingkang pindah kangge ngatami anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin dalil lan dikit manfaatipun dipun pintunaken luhuripun Pak Sipur sak kulawarga ingkang sampun mantuk dhateng jaman pelanggengan. Awit dipun kinten donga ingkang mantuk dhateng jaman pelanggengan sakelang salamnya salam mugi kengatan jiwa negeri ketambahan pada kita sore kita kebapak kita disebut sholat kon wasyarakat tapi dipun lebetaken swargane Allah keaparan teges mati Kanjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam kasak wasipun Gusti Allah maringono kekuatan keselamatan kejenjeman kemarman apa ingkang dipun cipta dinten kelawan dalu saged kinabulan sampun mangke alang tunggal punapa sak kulawarga Pak Sipur saged ngicalon ngerti gendak singkalane sakit ngertinune kantuna mangke dapat karasan wiwit dinten Jumalegi ngantos Rebo iki wis lain sak rajine sampun mangke. Alang tunggal punapa gampil anggenipun nyipta sanjang kelawan gedha dinten kelawan dalu gandeng ngawontenaken malih. Mulai metri galang songo lan sengkala ageng sekul rames mulai luhur sedaya ingkang dipun waos kala wau ingkang kaos pindah kangge ngatami anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin dalil lan dikir manfaatipun dikintunaken berupa sipun mantuk jaman pelanggengan. Ngawontenaken mulai metri galang songo sekul rames sengkala ageng kopat lan sepul takir lan apun keperlunipun ngintun dedonga nipun sageta iwujen ingkang mantuk dhateng jaman pelanggengan lah gandeng ngawontenaken malih mulai metri lan sekala ageng lan sekul rames saperlu-perlunipun mapakaken megengan nujing dinten Jumalegi ngantos dumugine Rebo Legi Kemis Pahing. Awit dipun ampiraken saketa wilujeng ingkang ampiraken ujeng sak antas sak nilih tampun mangke alang antung napa ngawontenaken rakitan ampun sampun cangkep malih saperlu sak kulawargane Pak Sipur anggenipun badhe nglampahi siam dalem sak wulan. Anggenipun badhe nglampahi siam dalem sak wulan panuwunipun Gusti Allah maringa berkah kawilujengan ketentreman ayeman kejenengan kemarman apa ingkang dipun cipta dinten kelawan dalu sageta kinabulan sampun manggih halangan tunggal punapa gampil anggenipun nyipta sandang kelawan tedha sami tipuni ikali ruwet wonten gendak sekalane super sakite ngresingune kantuna mangke keparasan wiwit dinten Jumalegi Rebo Legi Kemis Pahing sak lajenge sampun mangke alang tunggal punapa gampil anggenipun nyipta sandang kelawan tedha dinten kelawan dalu gandeng ngawontenaken malih Sekul Suci Ulam Sari ingkang kasepindah kangge ngatami anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin dalil lan dikir manfaatipun dipun kintunaken luhuripun Pak Sipur sampun mantuk jaman pelanggengan ingkang dipun maos ingkang imami kala wau sedaya rumput lan ngawontenaken Sekul Suci Ulam Sari malih saperlu kangge mapakaken megengan nuju Jumalegi ngantos Rebo Legi Kemis Pahing. Ngawontenaken Sekul Suci Ulam Sari malih perlunipun kangge anggenipun badhe nglampahi siam dalem sak wulan sak kulawarganipun Pak Sipur ngawontenaken Sekul Suci Ulam Sari sekabat sekarwa saputra ngantos kecangkepipun saged wilujeng sampun mangke halang tunggal punapa gampil anggenipun nyipta sandang kelawan tedha dinten kelawan dalu gandeng ngawontenaken malih Sekul bruang sedaya ambengan sampun jangkep ingkang kaos pindah kangge ngatami anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin dalil lan dikir dedonga manfaatipun dipun kintunaken luhuripun Pak Sipur sing ingkang mau kang imami kula wau ngawontenaken Sekul Suci Ulam Sari ngawontenaken Sekul bruang sedaya ambengan malih ngamperunipun kangge mapakaken megengan
ngawontenaken sekerbrukan sedaya sampun cangkep malih saperlu anggenipun badhe nglampahi siang dalem sakulan kala paradane si Pak Sipur awitipun awujugi lan ngawujugi malih anggenipun ngaturi sanak sedereke tiyang sepuh tangga tepanggi sekata wilujeng sadhateng ngriki wilujeng sak ngantos sak puniki sampun mangke alangan tunggal punapa gampil anggenipun sami nyetot kelawan tedha rinten kelawan dalu menika niatipun Pak Sipur sak kala warga sampun jangkep kula aturi nestani kabul dumateng sederek kula sapanes sedayanipun.